Gadung Indonesia. Duh, angin debat salam Rama bener buta iya Suganda haretan sadaja Sekar Gadung Indonesia. Kilura Wito Larson. Duh angin debat
tansah muji syukur ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Gusti kang maha welas, Gusti kang maha murah, uga kang maha asih ya nak. Kaya ngono. Ya Nduk, kaya ngapa nyuwun gungan Mbak Pipit karo Mbak Sulisifat diaturi jumeneng sepot dhisik Mas. Kaya ngapa? Ah, sinden loro ben ngadeg. Yuk, dados yo. Jeng dalu Mbak Suliseva. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbo, Ibu Cange. Ya, sik aku kan nyawang sinden-sinden iki do semangat ki senenge Pak wis ora umpama. Nggih, kula menawi menyawang panjenengan inggih semangat kula nggih bahagia. Wah iya, harus bahagia. Nggih. Apapun alasannya aku nyawang sampean ya seneng, sampean nyawang aku kudu bahagia. Nggih. Ah. Aku ngesake ki mau barang arep diantar ning lapangan ki mongko arep diantar pit motor, sepeda motor. Pipit bingung, aku sing gonceng sapa? Lah, ning kono ki nduk sampean kudu mengintrospeksi diri. Disuda bobote. Dadi arep nyawang awakmu arep gonceng ngono iki awang-awangen. Pipit niku sampun program diet lho Pak niki Pak. Nganggo cara Pun pamer kalih kula nek pagi-pagi nika lari-lari kalih push up. wah, push up. Push up Pak, push up. Wah, ndah niyo. Saiki bobote pun turun niki. Ndah niyo lek kaya bangkong sing gedhi nek push up. Turun pirang on ke Dek? 3 on. Ngarep turun apa iso? Diet 2 dina. Engko bareng praile diet mbadoke 4 piring. Lah nggih marakne Iya. kemaruk to ngoten niku. Ha iya, wong kok panggahle ke maruk ae. Pak digabung ke maruk. Aku ngomong piye mau? Ke maruke keri ya, Pak. Aduh, ayo ruke yang disenengi ning kemaruke ruke kuwi. Digabung, Pak, digabung ke Ah, digabung. maruk. Nganggo bawa ya, Nak? Nggih, Pak. Tembangin wawas banget melati rinunce. Coba iki digawe alusan, nggih pemanasan alus mengko mrambat saya panas njur digarap saya kasar. Nggih, nika dereng menyapa para penonton. Oh iya, heeh. Saderengipun tolong ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom Om Swastiastu Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam rahayu rahayu. Nggih, ngoten mawon sing penting salam Pak ten pundi Nggih. mawon menika. Engko tekane Pipit, kula salamipun nderek ngajeng mawon. Penak derek. Heeh. Ya, kaya ngapa? Ngaturke bawa nggih Pak. Melati rinunce. Ugi katur Mas Takrib ingkang sangka Budak. Ya, ya rawuh sak rombongan. Nggih, ugi katur Bapak Tejo, Pak Edi Kecis, ugi Pak Mujiono kala wau nggih ngersake lagu Selendang Selendang Sutra. Sutra. Nah, lek Mas Edi patut untuk dilayani, lek Mas Tejo ndak sah wong pancen yo Ndak sah. daleme kene. Mboten sah Pak, ora. Seksi repot. Iya. Nggih, nggih. Impen. Ya, matur suwun Pak E, mun Matur nuwun Pak E. Ya. Engko lek wis matur suwun, Bu.
Dipesenke mie neng Mbak Ning. Ya, warunge Sekar Gadung saiki malah Mbak Ning kok. Nggih, Mak Ning. Mie pop mie. Kancil minggat kancil. Ya. Pepuntane pantes tiga ingkang mawa yepin ingkang mawe woyo lakae wis mrene. Ya, kaya ngapa? Melati rinonce dados. Katur Bukasun Mega Wahyuni ugi katur Bapak Kades Bapak Ibnu Malik ugi Ketua Panitia Pak Agus Wahyu Ono ya. Uga pemuda Kulon Protelon RW 07 mboten kesupen Pak Suratno Kancil. Sapupuh Melati Rinonce bablas nyidam sari tanpa gamelan garap keroncong ya. Langsung
Pak Lasri ingkang wonten Pakis Rejo Rejo Tangan Tulungagung nyimak saking dalem Pak Lasri rasa rasane ngendirinya sikile tetek terus jagat raya kalingono pikiran sama iso banget tapi aku bisa mulai dhewe ora ilang memanis suwuk langsung mares Nahdlatul Ulama papat ngadeg
mujudake lagu wajib tumraping Sekar Gadung. Ngono ya ya. Siji Mares PKK kuwi neng endi nggon waton dalam acara bersih desa, bersih dusun kuwi mesti dikumandangke. Merga bocah saiki iki lek diarani wayang iki cok kala mangsa ora ngerti. Nadyan to ngerti karo campursari ning diawiti le nyedhek karo budaya, nyedhek karo gamelan kuwi suwe-suwening kuwi dadi lan senengi. Mula kena diarani wong tresna ki merga sangka kulina. Ya, kaya ngono. Coba nyuwun gungan Mbak Diah karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng kaya ngapa? Yo. Tembang menika mangke katur dateng Mas Han Mojo Kerep sak rombongan. Wilujeng dalu Mbak Lilis Karnali. Wilujeng dalu Pak Minto. Nggih, kok panjenengan niki dipun paringi tenger kareh Pak Buke diparingi nami Lilis iki jelas lek wong wadon. Lah Karnali niki yang sangat mencurigakan. Sebenarnya namanya itu Lilis Setiawati. Artinya adalah wanita yang setia. Maksudnya ini setiap tikungan ada no ya? Ya ora, kuwi memang Lilis Setiawati kuwi artinya adalah wanita yang setia. Nah, karena jeneng Lilis Setiawati kuwi ndak booming, maksudnya ndak angel, Kurang keren lah, kurang keren. Akhirnya diganti. Jadi Lilis karena Li, berarti adanya Lilis karena Li. Nah, niku. Ngoten, Pak. Lilis Setiawati adalah wanita yang selalu setia. Nggih. Karena itu ndak keren dan ndak bisa susah dikenali susah dikenal, akhirnya ganti Lilis Karnali. Nggih. Tegese enek awakmu krana li. Nggih. Iya. Wah. Aduh tatit tak jenenge Tatit Li. Kok otot? Ayo melu awakmu kuwi. Nduk Diah. Dawuh, Pae. Wah. Iki bocah polos. Polos. Bocah lugu, bangkongan, lumuh, ketuh. Piye to Di kok akeh men genah wis tak warai lho. Tak warai dadi wanita yang benar. Kadung aku wis bangga polos lugu karek dhewe ngelintruh Mbak No. Iya. Potuman lho jenenge lek bar wayangan ki tekan omah bleksek tangi jam 4. Sing lanang wis ora digagas mangan karepmu ora karepmu. Tapi kan alhamdulillah saya menikah dengan laki-laki itu yang militeris, Pak. Heeh. Dia kan TNI, itu sembarang-barang iso dhewe, Pak. Niku kan aku duwe bojo ki MSI, Mas. Apa Anu kok, Mas? MSI? Mbak, Apa MSI artinya apa dijelaskan? meh sembarang iso. Oh ngono. Heeh. Tadi Aku enteng. menakne awakmu Iya, ngono ya. betul sekali. Masak iso. Iso. Mbah iso. Iso. Setrika iso. Iso. Nah, terus Aku bagian turu. turu. Ya Allah lah kok penak men dadi wong wedok. Lho kan ancen MSI, mulakno sampean golek bojo kudune ya ngono. Oh, ngono ya. Karo mbak-mbak sing urung menikah. Soalnya golek bojo kudu sing MSI. Jadi wong wedok karek bagian iso Turu. ah bener pancen wong wedok bagian turu iki bener. Lah aku karo Pak Minto kok digekne lagu gur mongkrang mangkreng ya sobek aku dadi wong wedok. mulakno sampean ki kudune milih wong anak MSI ora mek mongkreng mangkreng. Mongkreng mangkreng. Kalau sing bedhok kae lho. Rugi no. Yo nembang Napa niki? kopi wengi. Rapane Pake coba ayo nganggo bawa MSI Sumarandana. Lho lah kok MSI Sumarandana? Ayo. Coba. Nah iya dah. Yang apa? Kok bawane iki ayo bujung to ya? Nggih. Ah, bujung. Monggo diajeng Diah sing ayu dhewe. Ije Mbak Lilis Karnali.
Kula dia. Dia mutmainah. Jeneng Dia pundi? seneng ngemut barang ranggenah. Ngawur. Maaf Makane ya. wong menengan lugu ndak krungu Bang tak. Lugu kuwi lucu tur guwilani. Yo, kaya ngapa bawane diaturke nak? Wanci dalu Wanci dalu. artinya apa? Setiap malam. Asai. Yo, aku sing mengartikan. Oke. Ayo. Ayo padha. Piye to Mbak Lili sih? Wis tak warai ngono ae. Marahin di orang ngono mah keliru. Hayo. Semono. Mas keplek aja kok unggah-unggahne mikir. Ngene iki malah keliru aku. Edati ae dati. Oi. Mas, dipateni. Ayo padha amelu. Ayo padha melu ditambahi. Aku Ayo semua ikut aku. kemana? Ya rungokno dhisik, engko aku sing nyanyi wis sing ngartekne. Oke. Ngono ya. Langkah jajak kengan. Sambil duduk berbincang-bincang. Kok ya pinter aja Pinter sastra utek kuwi lho. melewetik ceblok ditudel pitik. Jadi saya kira duwe utak. Kok ngono ta? Sambil udut ngombe kopi. Sambil merokok dan minum kopi. Wah, enak ya dadi wong lanang. Isu-isu linggo ya ta? Nyumet rokok ngombe kopi, nyawang masa depan langsung. Neng yo panggah sobek lek bojone Diah wong yo gawe kopi dhewe. Dilalah kopi dhewe gulane ra eneng pahit jekit. Sing penting kan enten titele MSI. Iya. Ngene di tak omongi ya. Bojomu gawe kopi gulane ra eneng rasa dadoh kon nyawang aku kopine golek manis. Malah pahit. Telek. Loh Pak, aku itu manis loh Pak. Jenengan minum kopi kurang manis melihat aku. Loh kandhane kan ndak Tapi percaya. saya- Manis yo ora nyawang sampean. Lah, pripun? Manis iki nyawang plenting ki mesti manis kae. Aku nggak mau sama Mas Pelenting, dia takut sama istrinya. Nyatene yo diingi bar nyauli, Mas Blendik, dalam-dalam ngono turun ning perapatan kok enyang. Aja ngono kono turune perapatane sakne lho Mas Pelenting untune wis sompong lho. Sakne lho. Loh, Ya. aku dipandang Mas Pelenting. Malu aku. Engko ngalamat isuk ra oleh lawan neh. Lanjut. Aduh, saiki sasarane sinden enten, Pak. Mas Bowo. Wis alit angkringan kok bisa nyata. Ya, kaya ngapa? Langsung karo nembang sinden loro Mbak Lilis, Mbak Diah dados. Hengangan ning sajroning wengi kaya-kaya lingkungan kopi katon luas palayati saya wengi katon saya rame
dalang pimpinanipun Sekar Gadung Indonesia. Inggih menika Ki Minto Darsana. Piyantunipun nika madhep debok enek cewek ayu-ayu kok sing dideb-debok iki lha ya sobek. Sinden iki arep golek undak-undakan dhuwit ya ngene iki. Lah jenengan niki lho wong enek sinden ayu-ayu yang madhepe ya Debok. Donya iki, Nduk, Napa? lumahing bumi kureping langit ora enek wong sing tak tresnani kejaba buke Tatit. lah lek nang ngarepe buke ya ngono. Jajal ibuke ra melu sewengi. Hah? Mesti mengorono. Mengorene. Engko lek ra ngono kok jenenge dalang ki wangune ya madhep debok kok dalang ki seneng ning madhep sinden kuwi bahaya. Lah tapi kan lek wayah limbukan kan ya boleh Aku sekali-kali. ki ora duwe lho, seneng karo sinden ki ora duwe, mau ngempet aku ki. Ala ndak percaya lek jenengan mboten seneng kali sinden wong Bu Embien ya sinden kok dadakno jenengan ki. Ya bar ibumu ki wis saiki ngempet aku anggere oleh nang kene ki mek ngempet tok. Pun lek mboten jenengan mboten apa-apa lek jenengan kan pun radi. Aja panggah omong enek Tatit ki pake ki isin ngono lho. Napa anu jenengan pun mboten nyetrum. Hah? Ya cekane ki Setrume konslet. Ora konslet, Pak kuwi setrume gur kenek nggone buke. Nek mae wong liya ndak nyetrum ngono lho. Maksude. Napa, Pak? kowe kok ngerti. Lah, dikunci kali buke, dikunci. Jaluk dikai rada aki titik disetrume titik. Yang munggah salah ngono aku tak Mas Tadit. Saurono Mas. Dalem sayang ngono. Tit. Sithik ae. Wis aja karo kowe aja nggugu karo lambene sinden lho, Tit ya. Tenan. Mboten ngoten lho Pak, maksud kula niku mblajari kendel. Dadi bensin lek dados dalang dialog kali sinden pun kendel. Ya sayangku, cintaku. Aja emah lho. Piye sapa nyindeni? Mbak Lilis tuwek. Tatit lho sing ngomong aku mek menyampaikan Mbak Lilis tuwek moh. Lah sapa demenane? Senengane Tatit ki Mbak Pipit. Oh, Mbak Pipi. Heeh. Yo. Gedhe ngalit iku saupomo tanah sagopan Ngadeg Mbak Luki karo Mbak Widya, tetep Mbak Lilis karo Mbak Diah Jumeneng tambah loro mik diparingke Mbak Sulis, Mbak Punjung, uga Mbak Pipit. Boko Samsudin rawuh templek ingkang saking gadingan Mas Edi Kecis saking Wates moderator SGI ugi Mbak Indasah
Mbak Widya, Mbak Luki tetep jumeneng. Nah, ki mau kopi wengi ingkang sampun dipun aturaken kagem penggemar ingkang lenggah wonten ing Dusun Templek ing Desa Darungan Kecamatan Pare Kabupaten Kediri ugi katur dhateng ibu-ibu ingkang kepareng nderek wungon mugi kena kanggo jampining jayah. Selamat malam Pak Minto. Saya minta lagu Dinok Liwung. Terima kasih dari saya Dinas Perhubungan Wilayah Darungan Templek Bapak Suroto Kancil. Ugi dari Mas Adit putranya Pak Kancil, lagunya Dinok. Yo kaya ngapa diaturke Mbak Widya, Mbak Luki. Langsung Mas, yo dados. Sampun dipun aturaken tembang menika kala wau anak wedok Widya karo Mbak Luki Naswa. Nah, iki uga ana pundutan Negara Angin ning tak wacane Mbaka siji. Saking kula Bapak Sutomo, kula nderek wungon Mbah Minto, sugeng dalu sugeng ngayahi jejiban, mugi lancar sukses sedayanipun. Amin. Menawi kepareng request rembulan kasmaran suwun saking kula Bapak Sutomo ringin babus rak sak rombongan Puncu Kediri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kiminto Darsana, salam sehat. Nah, kula penggemar wayang Purwa. Minta lagu Bajing Loncat kari cerita Jogja Istimewa. Tembang menika katur khusus Sekar Gadung. Mugi anggenipun beraktivitas selalu mendapat ridho saking Allah Ta'ala. Saking Mas Gawer, Mas Tul Kiem, Pare Kediri, rawuh rene yayung. Ugi taksih wonten setunggal menika sugeng dalu Mbah Minto. Ngayahi wajib saking dulur-dulur Tiru Kidul. Request tembang Negara Angin Lilo Sumanding spesial kagem rombongan ugi dulur-dulur saking Tiru Kidul. Matur sembah nuwun saking kula Agus Kuprit Tiru Kidul Timur Makam. Ugi katur panjenenganipun Bapak Kades Tiru Lor, Mbah Kaserin Kepala Desa Tiru Lor. Negara Angin mengko ben dinyanyekke anak wedok Mita karo Kiki. Iki pundutane sangka perangkat Desa Darungan ngersake lali janjine
Kaya ngapa? Mbak Sulis Eva, Mbak Luki Naswa, Mbak Punjung karo Mbak Lilis Karnali langsung dadi Mas yo. Sekar gadung Indonesia. Oh, Mbak Ode. Wer, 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 wer. Iya, iya, iya. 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 Hey! Jiwa, jiwa, Sekar gadung Indonesia. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. ya ya ya, iya iya iya. Nggih, sembah nuwun menika pundutan saking penggemar berat ingkang lenggah wonten ing Darungan, ingkang wonten ing dusun Templek lali janjine. Ngadeka Nduk Mita karo Mbak Kiki Karisma. Wah. Ki bocah sing ora ngerti apa-apa. Ya. Iki lugu Dek yo gemi Nastiti. Le nyambut gawe Mbak Mita kuwi wis kena nggih umroh 2 kali. Kelok banget mungguing pesinden Mbak Mita. Alhamdulillah. Heeh. Mula disyukuri nyambut gawe iki anggere temen-temen temonjo berkah barokah ya nok. Le Mbak Mita senengane umroh anggere ndedit
klumpukke umroh padha karo Mbak Kiki. Nggih, alhamdulillah kula nggih pun nglumpuk kathah Pak damel bayar bank. Iya. Ngono ki aja diduduhke sapa-sapa. Oh, mboten napa-napa damel usaha. Iya, nggih usaha. Bisa bertahan hidup. Heeh. Sing siji senengane umroh, sing siji senengane ngluyur ae. Loh, kok semerep to Pak? Lho ngerti Oh, lho. nggih nanti kepanggih jenengan nika to. Heeh. Tak semantani nduk Kiki kok ning Bangjo ki ngopo ngentosi kanca Pake. Weh, mantan Bang Jo. Hah? Lho karo Pak kuwi lho. Iya. Bandil. Heeh. Iki pundhutane negara angin diaturke kaya ngapa kagem penggemar ingkang sami rawuh wonten ing lapangan templek Darungan Pari Kediri. Ha, ya diaturke. Isih sayang awakmu. Terima kasih. Menika tembang katur Bapak Tulus ingkang saking Pati, Bapak Warna, ugi Mas Nawi ingkang saking Batam. Mas Suryono Pati mboten kesupen Pak Suyono Yon Terop ugi keparang rawuh. Ugi panjenenganipun Bapak Panut Riyanto ingkang saking Boyolali. Mas Suratno Nogluk yang tidak ketinggalan tiap malam Gimbah Lengger. Ugi Bapak Sumeh ingkang wonten Tanggung Gunung Papua, Mas Basuki. Sedaya menika monggo sami midhangetaken mirsani Sekar Gadung. Sik Nduk, Ki kaya ngapa? Langsung bablasno Mas, walang kekek jaipongan Mbak Kiki sing joget. Yo, langsung dados. Jenenging budaya wayang ki sangka ujung wetan nganti ujung kulon kuwi lagune bisa dilebokke kuwi tembang-tembang daerah utawa tembang-tembang sing patut
untuk disajikan dalam pakeliran wayang kulit. Nah, ngono ya ya. Iki sih ana pamundhut keng dalu. Assalamualaikum Pak Dalang utawi Mbah Minto kula Pak Karji. Pak Narji Sidawarek Pleman. Nyuwun gending grigis menika kula aturaken kagem Bapak Ibu ingkang wonten Blitar. Saking Sidawarek. Mliginipun tembang menika kagem Pak Slamet kalian Ibu Kartiem kalih kanca sak rombongan matur sembah nuwun tembangipun grigis ageng dalu Pak Minto saking wong pawon tembangipun kasunyatan menika wau sampun dipun aturke wanci campursari dari Ketua RT 03 lagu Kusuma Wijaya ugi saking penjalipun RT 01 RW 07 tembangipun Kitir Sumilir. Yo, kaya ngapa? Diaturke grigis sinden papat jumeneng langsung Mas. Yo. Ugi saking Pak Takrib. Ugi Pak Kusemani ingkang saking Bodak. Ya, sak rombongan grigis. Sekar Gadung Indonesia. Wes yo wes lan dipikir apa kerasa iya dhisik yo piye oke Pak Sutomo ringin bagus sak rombongan kiri kanan kiri yo budaya kari manis kurang manis tapi wes yo wes kok riko pengen resik ayo sampai bawah Mbak Wi. Sampai bawah sih. Aja sedih sih. Sampai bawah. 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 Ayo kare manis. Kurang manis. menika kelawa sampun pinten-pinten lagu ambiaran ingkang sampun kula aturaken.